Pening nih. Yo. Bayu rusuh jane ya. Nah. Supriyati Saloko Asmati. Roke boe colong tinggi kali Mas Darmo. Aku ya balon lho isane. Yo. Sepatu biasanya ke dinas yo tinggi tiban. Iya. Umum. Tunjukkan pesonamu Mas Darmo Gandul. Dawir Dipo Wiryo Channel. Sing. Yo. Jan amung sepele. Sawetar manunggal. Persotan seduluran Mas Supri. Jago balap iki ya. Biasa urip ning dhuwur ban motor iki. Yo. Travel Mitra Jakarta Blitar Bali biasa iki. Pas ning omah alhamdulillah gitu. Yo Mas Supri dongane pecute. Ditamani Jopo Matrani. Nyekel petut kok padane nyekel anu setir mobil masane. Los, don los. Sak rosamu sementing aja dhuwur aja ngisor. Mas Kori, bocah cilik aja isor Mas Kori. Kok ngono, bocah cilik nek pecut. Nah, dililingi sing sepuh. Perlu saya sampaikan bahwasanya acara ini digelar oleh dulur-dulur dari keluarga besar Paguyuban Seniman Satrio Samudro yang dipimpin oleh Mas Heri Gareng dan juga Mas Dikan dalam rangka yaitu hari ulang tahun Satrio Samudro. Muga-muga pangestu karastu panjenengan sedaya nggih. Satrio Samudro tansah tetap dipunparingi guyub rukun nggih. Tetap kompak dan juga sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Acara ini bekerja sama dengan para syuting YouTuber yaitu yang dari Tulungagung maupun yang dari Blitar, yaitu Mas Dawir di Powiro Channel. Dan juga bekerja sama dengan juru suara dari ABS Sound System Audio dan juga Campur Sari Karyo Manggolo yang sudah terkenal di kota Blitar, nggih. Apalagi di kota Blitar Selatan, nggih. Campur Sari Karyo Manggolo, nggih. Kang pukule jan jos-jos, nggih. Wonge ganteng-ganteng, nggih. Sing wedok ya ayu-ayu, nggih. Iki pemain anyar jan Gres. Las rong tau. Jadi betul sama dengan Bang Sri Klego. Yo, Resonan Dulur dan Blitar Selatan. Nggih, ditoto Pak Bandi, ditoto Pak Kayat. Maca warna lelangan beksan ongkek manis sonderan. Ojo dhuwur-dhuwur. Yo ojo ngisor-ngisor. Mripate milang miling eseme nguciwat gawe sengsem kang mulat busana nira Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Jiono yang dari Jemuk Macan Putih Tulungagung dan juga Mas Mujib yang dari Pojok Satunggal. Lagi kepada Bapak Jiono Yang dari Macan Putih Dumut Tulungagung. Mujiwat Dengan Bapak Mujib yang dari pojok Satunggal dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit menggantikan Bapak Nyomo Kayat dan juga Bapak Sandi. Matur suwun. Ongke manis. Yo. Heeh. Ki sepuh ganti sepuh, podo sesepuh iki. Yo. Dari Blitar Selatan, Perosotan dari Blitar bagian utara, Bapak Edi Ebeng dari Alap-Alap SBR. Rin Sari Sanan Kulo Blitar. Yo. Heeh, sing rusak Pak D calon dibales. Persiapan rolling wasit Mas Mujib, Bapak Jiono. Yo, heeh, biru piye iki? Ora apa-apa. Yo, ambekan sik Pak Edi. Ngombe dhisik ya ora apa-apa. Tenagane ben fit neh. Yeay. Oh. Ah, eh. Ah, oh. Sir. Yo. Yang penting kita tetap bersatu, oke? Walaupun kita beda suara, tetapi tetap menjadi saudara. Blitar. Walaupun kita beda pendapat, tetapi tetap menjadi sahabat, oke? Walaupun kita beda jalur, tetapi tetap jadi sedulur. Blitar zaman Jepang nate gempa. Ya ngono. Peta berontak sing dipimpin Supriyadi. Bener kuwi Pak D ora kleru. Blitar nyimpen ayune sang nata. Ya. Yes, salaman Pak Edi. Heeh, matur suwun. Candi penataran. Blitar impen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijekne Nuswantara lan uga arok kang kondang kaloka. Ana tlatah Blitar cilik mula. Tunggal kiai aja nganti bendani janji. Ora mok tunggal kawruh aja nganti ngisruh. Yo. Gantian masih. Ora mokel akeh kang padha nyatakne. Pomo geni ngurupake semangate. Pomo banyu nugolake patriote. Yo Satrio Samudro. Satrio Samudro. Semoga tetap sukses. Wasit sing tegas Mang Ujib, Pak Jiono sing tegas. Lek kaya jendho-jendho lek ora ya ora. Sing main ya sing manut. Aja mari rewel, aja mari geger nggih. Himbauan dari segenap panitia dan juga undang-undang yang sudah disepakati dari Blitar Raya, yang sudah disepakati oleh dulur-dulur musyawarah di pendopo nggih, lore alun-alun. Upat-upat pedhot lek senar mboten pareng nggih. Upat-upat pedhot lek senar mboten pareng. Ora sah diunggahni. Ya ora sah dinggi. Sumilake Gugur Lek rumput Jepang utawa pring ora apa-apa. Nggih, matur suwun. Ambarengi Lek senar ora tugane Mas. Samandone ngono ae. Sing tegas aja mari-meri karo kancane. Wis diundang-undangane kaya ngono mah diunggah nih to. Tansah ngenteni Ki Bapak Kani Tetese dari Campuk Ulu Persawatan karo Mas Jati Yudi Dongking dari Pojok Satunggal. Yo. Monggo Mas Dongking ya. Oh. Bapak Sukani sing terus wae. Yo. Hehe. Polo kromo wae. Las. Heeh. Iya. Kembang Jogete Pak Sukani. Heeh, asik. Rino wangi. Ora apa. Basit aja tato Pak Jono. Aja tato Mas Mujib. Jago ora apa-apa kena pecut. Kembang Pilih pecut yang di atas panggung. Probolinggo. Di bawah dari segenap panitia dan juga dari kepengurusan Blitar Raya. Pecut yang mau dipakai dimohon diserahkan di atas panggung. Penjaga pecut yaitu Bapak Jupri. Nggih. Sayur Matur suwun. kentang Yo, sambel E, O, E, O, A, E. Asik, asik, asik. A, O, A, O, A, O. A, E, A, E, A, E, E, O. Eh, yo. A, A. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor. Aja mandek, aja ngewang. Iya. Heeh. Yeay. Yes. Aja niku lek dipecut. Heeh. Iya. Pertunjukan seniman semakin sore semakin ramai yang dihadiri para jawara dan juga pendekar tamu undangan yang sudah berprofesional, yang sudah berpengalaman di panggung ya, yang sudah lama malam melintang di dunia pertibanan, yaitu dari Satrio Pecut Raja Tangan, yang dari Macan Putih Tembok Tulungagung, dan juga yang dari Pojok Bersatu, yang dari Macan Ludoyo Margomulyo Sonter Manunggal Alawalap SPR, dan juga dari Pojok Satunggal, apa yang dari Blitar Barat. Atur Surabaya. Karyo Manggolo APS Sound System Audio. Ki Mas Nur Mas Gomblo dari Pojok yo Persatuan dari Blitar Timur. Yo entut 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 asik. Iya weto lek mumet iku njot suwile aduh begene ae. Dan juga saudara saudara Sukadir dan juga Sukaramut Jawara Pendekar yang dari Campuk Sakti. Ayo Selopuro nanti munggah ya. Bapak Tukimin beserta rekan-rekan juga rombongannya. Matur suwun pun. Selamat sore, selamat datang di pertunjukan seniman yang digelar oleh dulur-dulur dari Satrio Samudro yang dipimpin oleh Mas Heri Gareng dan juga Mas Dikan ya. Dalam rangka hari ulang tahun Satrio Samudro. Semoga tetap hidup rukun, kompak dan juga sukses selalu. Monggo Mas Goblo. Yo. Waduh, tebut iki. Yo. Sing rasa Mas. Langkahe tinggi ben iso rasa. Sikile tengen ning ngarep aja ning mburi. Sikile tengen ning mburi aja ning ngarep ben rasa. Heeh. Sikile kiwa ning ngarep ben rasa lek pecut. Diancang-ancangi nyebut asmane Gusti ingkang hak karya jagat. Ya ya ngono. Lawange tresno bagus kembang Probolinggo. Dari pojok. Yo. Karo digoyang kang parjo. Yo masih. Karo digoyang Mas Iko. Bersama Karyo Manggolo. Sing kondang ngalongko ning kutha Blitar. Campur sari sing rene sing arane semangate iki. Panjake ganteng-ganteng tenan iki. Sik. Iya kaya ngono iki lho. Jen. Top tier tenan iki. Kang Parjo ki ngangeni. Ayo masih sekali-kalinya. Yo. Rino sajroning ati apa bapak. Selamat datang dulur-dulur yang dari Kampus Sayuto. Mumpung redo tangan. Mas Terek, Mas Arifin Buki, matur nuwun pun. Yo, dimohon untuk merapat di pintu sebelah timur ae. Satu pintu sebelah timur. Yo. Rasane pitung sapi ya ini. Yo, joget adilane ditokne Mas Iko. Dari pojok Persiawan si Raja Saper. Dari Campur Sakti Selopro. Rodok tengah Pak Jono. Di tengah nih. Ayo Mas Badon digoyang yuk. Se. Cok. Se. Sing semangat Pak Karyo. Siap Mas Tarjo. Oke. Biar suasana hidup Pak Karyo, oke. Oh. Hey. Oh. Dari Satrio Pecut Recolo tengah. Odo sepui. Odo wayang lawase. Yo. Monggo Satrio Pecut Rejo tangan. Ora apa-apa. Gantian masih. Ganti mecut yo ganti dadah. Ganti dadah yo ganti mecut. LB dikene Pak Jono. Mas Mujib. LB dikene di tengahne, didone sak jangka. Topo tatas titis tenan iki metute. Isih melu mring wong tuwa. Katon apa dene? Dua kali campuran orang satu kali campuran ora popo. Arek mawi arek Pak Karyo. Kena yo guyu ora, kena yo guyu ora popo. Nggih, salaman Mas Mujib, Pak Jono. Lek kurang sesuk neh nggih. Masih ada pagelaran ketimbang satu hari nggih. Besok hari Minggu tanggal 17 Mei tahun 2026 di waktu tempat dan jam juga jam yang sama. Di kediaman Bapak Dikan nggih. Sing beralamat wonten ing dusun Panggung Winong, Sumber Agung, Kecamatan Panggung Rejo. Satrio Pecut Rejotan. Rejotan dari Blitar Timur. Cilik ora kurang bakal, gedhi ya ora kokean bakal. Yo, Hengo sing lali, dewa sing kencana. Hengo sing dadi badan, Hengo sing dadi awu. Sene jamune ora kleru. Yo, lebokno Mas Pekik. Piye carane langkahe piye? Reng-ireng piye? Kabeh kanca, kabeh bolo. Iki ora permusuhan ning persahabatan. Menjalin persahabatan nggih. Yo. A a a a a Karyo Manggolo. Awas Kang Parjo dadi siapan kembange dicepane. Sep. Ingkunge ditoto. Sajene MC ini ditoto. Selamat sore kepada Kapolsek Panggung Rejo. Sekali lagi saya ucapkan selamat sore kepada Kapolsek Kecamatan Panggung Rejo. Matur suwun rawuhipun dan juga yang sudah ikut serta mendukung menjukuyung dan juga mengasisi memberikan izin pentas seni dipan dan juga yang sudah membantu keamanan. Matur suwun Pak Kapolsek Kecamatan Panggung Rejo Kabupaten Blitar. Sepuh gandeng sepuh nggih. Pak Mahmudi. Lah sepuh gandeng sepuh Pak Mahmudi nggih. Matur suwun Mas Pekik. Masih matur suwun Blitar Timur nggih. Yo. Urip Ki padha jangkungi. Padha dedeg biadeki. Padha kentute. Mas Tony. Om. Jane plenten oso aku. Heeh. Peresetan karo Kang Jemil Kadirin. Gawe loro. Dari Jalu Mampang Sembon Kanigoro. Yo, ora apa-apa. Kenek yo guyu, ora kenek yo guyu Mas Tony. Hei. Dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. Keamanannya tetap terkondisikan Bapak Isul nggih. Bapak Isul keamanannya tetap terkondisikan nggih. Hati-hati jago gedhi jago ganas. Ki singo barong sangka pojok. Mas Tony singo barong sangka Jalu Mampang. Yo. Heeh. Kang kadene ora apa-apa iki lho. Pencutamu sepira bote tak tampone lho. Heeh. Yo, Mas ditemani copo mantrane. Oh. Budal kon karo bapak biyunge angel ya ngono kuwi. Wes ping 3 matur suwun. Heeh, selamat Mas Tony. Ki padha gandhengi. Yo padha jangkunge iki. Oh. Yen liwat aku kelingan lupa gawe yen tak leren ning cagak kebatulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara yen kae tak go aduk tresno tanpa batal tanpa kloso bot abot tetaman. Ki Pendekar Monggo dilanjut. Singo Barong Mbak Wi. dari Macan Putih Temu Tulungagung persotan karo Mak Nurudin dari Jalu Mampang Sepon Kanigoro. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Mbah Bandi yang dari Satrio Samudro. Bukae Sekali lagi Mbah Bandi yang dari Satrio Samudro bersama Bapak Tomo yang dari Wisanggeni. Rumah dimohon untuk naik ke atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit. Lagi kota Mbah Bandi Sajroning dan juga Bapak Tomo yang dari Wisanggeni. Batan Untuk naik ke atas panggung. Saya merati. Monggo Aku Tomo kowe dari Wisanggeni. dadi garwa. Hey, Op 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 saudara. Hop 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 hop. Nggih. Ngapunten ingkang kathah, Pak. Ngapunten ingkang kathah nggih. Pak Nurudin Pendekar Berkucir nggih. Saking Demuk, saking Jalu Mampang nggih. Ngapunten ingkang kathah. Iki disyuting karo YouTuber nggih. Dados jenengan gunah engko lek rewel utawa geger nggih. Heeh. Sing ora patek syuting mek MC-ne tok iki lho. Sing main kat mau disyuting nggih. Nyuwun kesadaran panjenengan nggih. Mosok ora izin penyiare Pak Tarjo ngene iki. Masuk, Pak. Nggih. Nggih dihadiri karo Bapak Kapolsek sangka Panggung Rejo nggih. Sampean pun sepuh-sepuh ben kena contoh karo sing sak isor-isore nggih. Lek iso aja dibaleni nggih. Wis to. Lek geger lek penyiare Pak Tarjo mesti isin dadine. Ngandel yo ngono kuwi ora ngandel yo ngono kuwi. Lek omong halus ning mantep campur mandes. Aku rene diundang yo kon jaga keamanan dadak. Rewel karo geger enek tanggung aku yo ane iki. Yo tanggungane panitia, yo tanggungane kepengurusan. Ngandel yo ngono kuwi ra ngandel yo ngono kuwi. Lek panggah ngono ae sok izin angel, ra ngandel teko Pak Kapolsek. Ya wis, yo Lanjut. Karyo Manggolo. Hey, hey. Oh, Eh, eh, eh. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Mbak Bandi dan juga Bapak Tomo yang dari Wisanggeni. Dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit nggih. Kepada Bapak Tomo yang dari Wisanggeni. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan pelandang nggih wasit dan juga Mbak Bandi. Sopo sing ora kedanan. Ini dapat pesan-pesan dari Bapak Kapolsek Kecamatan Panggung Rejo nggih, yang akan dibacakan oleh panjenenganipun Bapak Poniji. Nggih, kepada beliau dipersilakan. Ki Podo Sepuhi dari Blitar Timur dan juga dari alap-alap SPR. Kepada yang terhormat Bapak Poniji, dimohon untuk naik ke panggung nggih. Satu kali pertunjukan dihentikan sejenak. Monggo Bapak Marwoto. Wis sudah kono prawan kembang desa. Monggo Pak Marwoto. Yo ditamane Jawa Matrani. Kil kalakil watu cilik cilik kil. Budal gandul ke jenis kembang kandil. Sing cilik ke jenis kil. Yo sing ki goreng sego ke jenis hotel. Aja motapati kepandil. Gumanyo karo Bapak Ponidi ojo MC ini. Yo. Wonge ganteng dadak. Yo. Heeh. Was. Sik. Bapak Ibu, satu kali pertunjukan dihentikan dulu. Ada pesan-pesan dari Bapak Kapolsek Kecamatan Panggung Rejo nggih. Pesan-pesan dari Bapak Kapolsek. Yo, Monggo Pak Maroto. Singo barong alap-alap SPR. Yo. Nggih, heeh. Yo lali karo luput dene manusa. Lek dendo Pak Jono, nggih. Mas Mujib. Nggih. Kali persiapan rolling wasit Mbak Bandi dan juga Bapak Tomo, nggih. Matur suwun Pak Jono. Pak Mujib matur suwun, nggih. Satu kali permainan ditekan nggih. Manggolo. Sapa sing ora kedanan? Stop dhisik. Stop sik Pak Karyo. Ini ada pesan-pesan dari Bapak Kapolsek Kepolisian nggih. Terima kasih. Kepada yang dibacakan oleh Bapak Poniti, monggo. Mohon maaf untuk Bapak Ibu semuanya, juga para jawara yang ada di yang hadir di lapangan Satrio Samudro. Mohon maaf sebelumnya, izinkan saya akan membacakan pesan dari Bapak Kapolsek Kecamatan Bangorejo. Untuk itu mohon diperhatikan atas kelancarannya acara di kesempatan siang hari ini dan akan dilanjutkan untuk besok. Sekali lagi mohon maaf untuk semuanya, kami akan membacakan pesan dari Bapak Kapolsek Bangorejo, Bapak AKP Supriyadi Sarjana Hukum. Mengucapkan selamat sore, salam olahraga dan salam budaya. Untuk para penonton, penggemar kesenian olahraga Tiban, warga masyarakat Dusun Lemah Garib, Desa Sumberagung semuanya saja, agar tetap menjaga sportivitas, kejujuran dan ketertiban supaya dalam kegiatan olahraga Tiban bisa berjalan dengan lancar, aman dan kondusif. Untuk itu kami mohon pada sangat untuk semua saja yang hadir di Satrio Samudro siang hari ini, dimohon kesadarannya juga kekondusifannya supaya ke depan kita bisa lebih baik lagi. Bisa diterima Bapak Ibu? Oke, terima kasih. Pesan dari Bapak Kapolsek sudah saya sampaikan. Semoga bisa ditindaklanjuti dan bisa dilaksanakan semuanya. Terima kasih. Langsung tak angkat Samboyo. Samboyo. Karyo Manggolo. Wus tinata. Terima kasih kepada Bapak Moridi ya, yang sudah menyampaikan pesan-pesan dari Bapak Kepolisian atau dari Kapolsek Kecamatan Panggungharjo ya, yang sudah mengayomi dan juga mengayomi dan juga memberikan keamanan kepada kita ya. Kepada beliau Kapolsek Panggungharjo, saya ucapkan terima kasih. Pranyoto Mas Arbo bangsa. Perasaan Pak Deddy Kampung. Yo, monggo Mas Darmo. Oh. Ya kok roke bojone piye piye iki? Weh, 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 weh. Ayo menik iki. Yo. Ayo rusuk jane iki ya. Nah. Supriyati Saloko Roke mboke colong dingge kali Mas Darmo. Beh, kaya balon lho isane. Yo. Sepatu biasanya ngedine sudah dingge tiban. Yo umum Tunjukkan pesonamu Mas Darmo Gandul. Asik. Yo. Yo. Tunjukkan pesonamu. Asik. Dwi warna tetunggul busananira. Ya kok seweke mboke iki. Merdeka 17 Agustus 45. Kutha Blitar nyata salah sawijine. Asik. Kasatriyan Ora apa-apa. Wis to entekno Pak D. Ajaran iki garwa iki. Darmo iki wis to. Ndi sing kok pilih? Aduh biyo. Pancen ora sir ditadai iki. Yo. Jajal ngilmune bae iki. Oh oh ha oh ha oh. Ha oh ha oh. Terima kasih. kasih kepada Mas Darmo Gandul yang dari Satrio Bentuk Rejo Tangan. Dulure yang dari Cambuk Ulung. Iki ganti wayang lama. Yo podo irenge iki. Ning ora podo tetep piateke. Podo wayang lawase iki. Iki Mas Purwanto dari alap-alap SBR Persautan Dulur D dari Blitar Timur. Yo, monggo Pak E. Ditamani Jawa Mantrane. Diopani petute. Yo. Satu kali cambukan kurang dua kali cambukan. Yo. Oh, sing kali ya iki. Tengok sing dadi awu. Tengok sing kecewodono. Was. Heeh. Yo. Heeh. Podo irenge soale iki. Wes pokok anteng Mas Ipung. Kenek yo ben ora kenek yo ben. Kenek ditadai ora kenek yo ben wis to. Sing rasa Pak De. Ora sae gerah karo igroh. Toke wong legan golek mong-mongan. Wow wow. Iki bloncon apa bayu badhe tindakan. Iya. Pun kula sampeyan kuciwa kula ditinggal lunga. Lah nek ndi to, Nduk? Awan-awan Ngono ra ning ndangku lho. Neng pasar pae. Owe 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 Mas Karyo, Mas Karyo. Bagi kurapati penting. Tenane lho, ning PBB. Penting pokok bolong. Aku gelang apa anting-anting aja sumpah. Najan rondo dijamin kempling. Kempling lho Mas Karyo, kempling. Tata, tata, ah, Tak suwun Kang Tarjo nyanyi Rondo Kempling. Kang Tarjo. Iya. Kang Tarjo ya, Rondo Kempling ya. Iya, Rondo Kempling Mas Karyo. Matur suwun Mas Ipung, Mas Purwanto. Jenengan nyanyi Kang Tarjo satu lagu mawon. Ya oke. Ih, wayang anyar blas rong tau. Mas Marsih dari Pecut Kemajuan Bang Sri Aiko Blitar. Dua jaku, repot iki kok. Sawane Mas Karyo. Mesakne pemaine. Satrio Bapak Dodo kanthi lahir Lutiro. Monggo Mas Marsih. Duh, ini petute. Ditambani Joko Mantrane. Yo. Tengani Mbak Bandi Pak Tomo. Keamanan ini tetap terkondisikan Bapak Isul. Keamanan ini tetap dijogo. Nggih. Jago gede, jago awas. Satu kali cambukan. Yo. Le sing hati-hati. Musuhmu wong tenan iki soalnya. Sekolah ora bayar yo ngene iki. Sinau. Ya kuwi seni tiban. Adyo kesatrione. Satrio asline santri. Yo. Heeh. Adyo sing kun Pakistan. Wala takun parian. Nyalot tunggu jeneng nyelot godang. Nyelot sekti mandraguna. Nyelot andhap asor kaya pari aja kaya pakis. Ora apa-apa. Aku tenan ya niki. Sabdane jan kaya tak nyamber waras. Kalukon nyampar banyu. Sekti tanpa aji. Teguh tanpa guru. Yo. Se Indonesia. Yang sudah meliput di berbagai luar Jawa. Yaitu yang namanya seni tiban. Hop. Di tengah ini Bapak Bandi Pak Tomo. Hop. Padha singo barong iki. Heeh, yo le. Aku kuwi Bapakmu iki le. Ajar ora apa-apa. Golek wae jol ya ora apa-apa. Pawitan Ih, si Kosir. ati suci kono rasa Eh. tunggal sawi. Up. Heeh. Urung sisone iki. Eh, menik tenan ya. Prasasti Toto tatas titis tenan sabutane. Yo, jago ngono biasa Pak Marti. Heeh. Sok kalah ya sok menang. Sok menang ya sok kalah. Heeh. Sing menang ya aja gumedhe. Sing kalah ya aja cilik ati. Ora oleh karo Mbak Banti Adigang Adigung Adiguno. Ora bakal udar. Masuk tanpa lawan yen tresnaku ora bakal ilang yen geget latiku pasrahke jiwa lan ragamu Siti padha nyawang oh masuk Ih, Bapak Darmuji. Dadi kenangan Dari Pecut sama Diman. Sri Eko Blitar. Yo. Perosotan Blitar Timur. Yo. Heeh. Yo. Yo. Pengumuman dan juga himbauan ditujukan kepada semua yang terhadir besok sore dihadiri para jawara dan juga para pendekar yang akan tampil atau yang akan beradu laga di panggung Rajo, yaitu yang di antara lain yang dari Gajah Putih Trenggalek, dari Rantas Trenggalek, Pasoh Pati Trenggalek, Cokro Baskoro Tulungagung, dan juga yang dari Kebat Trenggalek. Namanya dari Blitar, yaitu yang dari Cambuh Ulung, Tatit Maliran, Jalu Mamang, Lap Sayuto, Cambuh Sakri, Acan Dumburing, Putra Tut, dan juga yang dari Wisang Geni. Itulah yang akan beradu laga untuk besok di waktu, tempat, dan jam yang sama ya. Jadi saksikan dan juga ramaikanlah pertunjukan seniman atau adu laga yang bertempat di kediaman Bogor 3. Nggih, Panggung Pino Ragung, Kecamatan Panggung Rejo, Kabupaten Blitar, dalam rangka hari ulang tahun Satrio Samudro. Pangestu Darto Pangestu yang turun. Moga-moga Satrio Samudro tetap hidup rukun, kompak, dan juga sukses selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Oh, iya, salaman sing apean masih. Mas Dar matur suwun.